Assalamualaikum Ciblek. Waalaikumsalam Mas. Nyong arane Slenteng. Mas Slenteng. Kayak ngadeg Blek, ngadeg. Kula pun ngadeg. Ayo wis. Awis lah Mas lah. Awis urung aja ku jare sapa apa iki kurang ngendep. Pelecehan banget kon ngadeg nang gedebuk ya. Nyong dirogo nang wingi be dirogo be sprene si anu rasa lara. Tau ya. Tau ya Bu Nur. Tapi nyong anu ibune iki ya jadi dirogo nyong. Tau temenan. Dirogo. Iya anu ki Pak Kentus. Dirogo apa? Ya pokoknya dirogok aja wae yang golek. Dong ganu Pak Kandu senang Cirebon tuh di pentas ya Mas. Wae yang golek lan dilala. Anu nyongkon melu, lah melu ngerti nih nyongkon ngelawak, kon dagel. Jebule bareng tekan lokasi ngomong ae Pak Kandu. Blak karo usah dagel kowe ganti golek nyong pe mung golek nyong potol siji. Nyong manut bae wong nanu diperintah nang bose Mas. Temenan bareng wis nang lokasi ya. Nyong dilebok nang kamar. Iya nang kuwe Pak Kandus. Iya meneng bae ada ribune ora melu iki. Kono-kono di. Ora apa-apa kae bojone Kandus wong budek kae ora apa-apa. Kon ngomong apa-apa ya ora krungu wis meneng bae ya. Temenan Mas. Nyong nang lokasi dilebok nang kamar nang dalange nang Pak Kentus dilebok kena dilebok nang kamar terus nyong didandani kaya golek persis e kowe nganggo ni jari nganggo apa dipaesi kowe temenan terus dibopong nang gedebuk dilendena terus barang arep pentas kowe jejeran pertama jejeran sepisan nyong dicincingna jarite dirogo. Tangane kuwe tangane dalange ngrogo nyong. Ning wong nyong anu apa golek nyong ya meneng bae dirogo. Nyong ya batine ngono lah sing suwe bae kuli. Temenan Mas, barang iki dirogo kok dalange karo nembang iki. Di mana? Di mana? Di mana? Nyong batin iki si dalange goleti apa? Jeneng karo gragapan. Jebule apa? Goleti sindik nang nyong tak tidok nang kene. Nah. Dalange kesenengan. Langsung rogo maning, jejeran pertama dirogo, kepindho dirogo nyong mudun. Lah ora kuat nyong urung ana semengi dirogo ping 5. Nganti pada rontok. Lah apa mboten ngerti jenengan mbok langsung nyong dijahit. Jahit apane? Jarite. Bate dirogo nang jenengan. Nyong barang werukon kayong ya Allah ciblek. Ayu apa? Iya kayong delala kayong ya Allah. Ya ya. Secara tidak langsung bleh. Anu sepi turung. Kemene keh, kemene tak uyek kon ngawi. Nyong dujek ya kok malah tambah menggeret. Nggih. Mas anu leteng apa miki? Slendreng. Niki kula teng mriki nderek jenengan. Wah jan penontonnya akeh banget dah kaya ngapa wong kena sing dalang bupati ini ya wis jelas ora apa-apa lah jan paling ya mung bayar nyong iya tok ini. Dan yang bisa apa sing perlu kon dadi nang perhatian ya Blek ya. Nggih. Ya pajak-pajak sing Sunda juga beliau ikut mengucapkan selamat hari jadi Kabupaten Tegal. Oh niki hari jadi Kabupaten Tegal. Iya, siapa penlayat? Ya to yang iya ramene terima sedo. Lah nggih ora lho, maksudnya kan wong nyung ya urung ngerti kula dereng maca dine niki Kabupaten Tegal ulang tahun yang ke-414. Kok rada mene rada ngiwa.
yang tengah. Nah, aja perke wit-witan kok dikira ketek. Jenengan ndak ngarani nyung ketek loh. Bukan dikira. Dikira ya jenengan iki ngarani be. Nun sewu Mas Lendreng. Iya. Miki cerita ketek. Iya. Jenengan ngerti ketek? Apa sih? Nah, ketek mbok ngerti. Apa? Ketek. Iya ngerti ketek piwe. Oh, gareng-gareng budek. Priwe. Ketek nih kak, ketek menek. Iya. Mudune apane disit? Sikile. Ha ya salah. Ketek menek mudune apane disit? Buntute. Ucuk. Ndase. Ra. Awake. Ha ya ora. Uyue. Masa ana uyue lah. Nangar ketek nguyu sing dhuwur tur tiba uyu ini. Ya ora ke keteke, keteke munggah terus mudhun apane disit. Nung nyus ngomong ora ngerti. Iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewune wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudhun karep-karepe keteke. Karep-karepe keteke. Arep mudun sikile disit jamen ketekke ngono sing mudun sirahe disit butuhe disit ora apa-apa. Jangan ora usah mikir ketek mikire masyarakate bae. Kok dadak mikir ketek mudun. Iya bener. Nggih, bener. Apa meneh wajane ketekke kono ora usah pikir ora usah. Lagi anak kiai winginane ning daerah kana lore Kabupaten Tegal. Kepripun? Kuwi anak kiai anake loro. Terus anak pupone siji. Anak pupone siji. Anak pertamane ngertakoni, "Iya edan we, edan kabeh telune." Edan kabeh. Tapi yang ngertakoni, "Nok, wis mangan." "Wis." "Wis." "Apa tindak ngendi?" "Wis." "Kondure jam pira?" "Wis." Wong edan sing nomor loro kuwi anake takoni, "Kok sebaline, Blek?" "Tereng urung." "Wis mangan?" "Urung." "Tereng." "Apa tindak pundi?" "Urung." Derek. Lah wingi tamune sapa? Durung. Lah sing nomor 3 meneng bae, ora ngerti ngomong sakarepe kowe wong edan. Sadurunge kok wis tau krungu dongengan ki ya. Durung. Wis apa urung? Urung. Urung berarti kon wong edan sing nomor 2 kon masuk ke. Nah, urung sih. Ya. Jajal baleni meneh masa nyong edan lah. Nyong ki takon, kon wis tau krungu dongengan ki ya. Dereng. Urung. Lah iya termasuk wong edan sing nomor 2 takoni dereng, takon meneh dereng wae ya ku. Masuk wong edan sing nomor 2. Ya wong gene nyong anu urung ngerti. Lah iya. Kon ye. Kon mikir-mikirne wis mangan. Dereng. Nah, tetep edan. Oh, kasus niku. Jam itu kan wis anjuk. Wis. Nah, wong edan pertama gimana wis. Wis. Jeneng nyung edan bae ya. Siji karo loro nyung edan bae. Kula niki, kula jentu anak telu. Amen. Jenenge Nyang, Nying, Nyong. Sing siji Nyang tambane edane wis mari. Lah sing siji nying ya ditambani wingi nang rumah sakit mari lho sing urung mari. Rang rendang? Apa? Sing urung mari. Sing urung mari ya luka parah. Nang tambani. Jan padha banget lho sing urung mari ya nyong. Lah ya kon berarti urung mari kowe. Edane sing kon berarti. Sing jatah makan tuwon ya. Walah nggih. Kula niki seneng teng mriki nyambut hari ulang tahun yang ke-414. Semoga tetep Tegal. Pundi Selawi mriki nggih, Mak anu Mas Endus? Nggih. Wes pokoke jenengan mali pimpinane wes ora kaya bupatine pinter dalang, pinter apa bae lah. Kula nggih dadi seneng melu jenengan keseleberan.
Lah kula niki mali teng mriki niki kula lagi bingung. Bingung. Masalah nembe sing jenengan dikenangen dikaknan jenengan. Apa? LPS, Kon durung ngerti LPS. LPS niku. Wis ngerti apa urung? Ya urung, dereng. Eh urung lah ya kowe wong edan nomor loro kon masuke. Oh nek LPS jenengan pun ngerti LPS. Itu Bus. Memang sahabat saya. Jadi gimana ya? Sahabat saya. Jeneng ora semau ruwis. Sahabat saya itu mah. Oh. Niki malah anu napa kula kepengin ngerti LPS niku. Niki jan kula kepengin bapak sinten niki Budi Joyo Santoso. Asli. Kan Mingga. Desa Pangkal nggih. Mangga Bapak Budi. Pangkal kok Pangkal. Pangapura nyongan lu jumongan ini orang ngerti ngi Bapak Budi monggo minggah Bapak Budi narangaken masalah LPS. Hari ini nih kasih digodok campur karo ndok. Katulis Sarimi. Campur mane kalau telepong warane. Katulis Sarimi, Mas. Ki Sarimi. Angger piyajing kene miki uli cerita barang nyong teka lho. Jeneng kaya sing nang Joda Akbar niki kula. Aku sering ngate karo sampean katon dhuwur, Mbak. Napa nggih? Katon dhuwur ya. Kula? Iya. Dhuwuri? Heeh, bener. Lah kula ngerti jajaran karo jenengan ya pas banget. Kaya kaya tengu temempel wit asem. Bapak Budi Joyo Santoso nggih saking Pangkah. Nggih asli kula Depok nggih, Depok Pangkah nggih. Oh, halo gye. Semua teman-teman dari Slawi ya. Assalamualaikum semuanya. Nun sewu Abah, kali niki Bapak Suwandi direktur napa nggih? Grup. Pengembangan kebijakan. Monggo munggah Mas Wandi. Kabaran kalian Mbak Ciblek. Iya. Hati-hati aja nempel Ciblek. Iya sih. Bukan dompet. Bapak sinten nggih? Suwandi, iya. Bapak Suwandi iya. Kenalaken. Iya. Kula Jupe. Juventus. Anu beda-beda. Jupe niku acara teng kula niku anuk silite endok niku Jupe. Lah masa lho. Ana silite endok ngene ayune kaya kiye. Nuwun sewu. Bapak Budi Santoso. Nuwun sewu nggih, Abah. Kula tak anu kepengin takon jan kepengin banget. Nuncen. Asu monggo. Niki jane jenengan ora usah nganggo asu monggo. Wis ngono kiri kaya itu wis. Ya ora lawan kiri gelungan lah. Apa tumon asu tapian?
Lah kon kan mikiri asu, mung gari mikiri ki mung bayarane bebek apa ora kan mikiri asu. Kowe ta buta pian mbok gelungan ngasu kan dipikiri. Nggih, Bu. Wis ngomong-ngomongan. Nggih, nggih. Nuwun sewu Bapak Kudi. Kula tek takon nika apa itu LPS? Nggih. LPS niku nggih. Nggih. Bahasa Jawa apa bahasa Indonesia? Lah bahasa Jawa. Jawa bahasa Indonesia, bahasa Inggris kula nggih pinter. Wah, jelas lho ciblek. Bahasa Inggris kuncine be kula duwe. Kunci Inggris ya. Kunci Inggris. Nggih mangga, Pak. Nggih ngagem. Niki Bapak Ketua Pepadi. Bapak Indonesia, kata. Pak Kondang Sutrisno ugi rawuh wonten niku. Masih nyumbang niku lho napa tenda burang-burang nemen kali sound system niki panjenenganipun Pak Kondang Sutrisno matur nuwun. Nggih, matur nuwun, Pak. Yayasan Putra Pandawa, Pak LPS juga tahu itu Pak Kondang nggih. Nggih, monggo. Ayo mulai takon. Ya, silakan di black ya. Nggih. Monggo. Napa arti itu dari LPS? Nggih, artinipun LPS wae nggih, lembaga penjamin simpanan nggih. Sana simpenan nggih. Menawi simpenan itu teng nginggil kasur nggih. Menawi simpanan itu ngadap kasur, kira-kira begitu. Oh, jadi beda dhuwur kasur karo ngisor kasur. Iya, ya tergantung simpenane. Kalau simpenane ciblek kayak buang pawuan, buang comberan kemana. Pangane udet. Nggih, menawi LPS niku lembaga penjamin simpanan. Nggih. Niku lembaga ingkang dipun bentuk kali negara nggih, Undang-Undang 24 tahun 2004 nggih. Tugasipun napa menjamin simpanan nasabah bank. Nasabah bank sedaya bank nggih, wonten bank umum, BPR, bank baik syariah utawi napa bank konvensional, kalian bank asing ingkang beroperasi wonten Indonesia. Jadi begitu baiknya LPS Mbak Ciblek. Jadi simpanan nasabah semua bank dijamin sama LPS. Oh, kados niku paring kula ngambil nggih. Enten anu pokoke dijamin niku nggih. Menawi ngambil boten. Oh, boten. Nyimpen. Oh, nyimpen nggih, nyimpen. Jadi khusus nggih nyimpen tok nggih. Nggih, nyimpen. Nggih, simpenan nggih. Nggih, lah terus Bapak Bapak Suwandi nggih. Nuwun sewu kula tek takon berapa nilai simpanan yang di jamin oleh LPS. Iya, mohon maaf pakai bahasa Indonesia aja nih nggak begitu, nggak begitu lancar bahasa Jawa. Apa-apa. Bukan apa-apa. Jadi LPS itu menjamin nasabah penyimpan, nasabah di bank paling banyak 2 miliar per nasabah per bank. Memang sangat besar. Jadi paling kalau, banyak. Paling banyak. Jadi kalau 100 juta. Pak Entus misalnya punya tabungan 100 juta ya bukan 2 miliar yang dijamin tapi tetap 100 juta. Jadi tergantung yang dijaminnya, tergantung jumlah uang yang kita simpan tapi paling banyak 2 miliar per nasabah per bank. Kalau misalkan lebih? Kalau lebih 2 miliar Bapak Ibu, saya juga enggak punya uang sebesar itu sebenarnya Pak Entus. Sama saya juga enggak. Tapi kalau misalnya lebih dari 2 miliar seandainya bank itu ditutup atau dilikuidasi maka sisanya tidak dijamin oleh LPS atau artinya tidak dibayarkan oleh LPS tetapi nanti akan dibayar menunggu hasil likuidasinya. Bank itu kan nanti dilikuidasi. Kalau ini cerita kalau banknya ditutup, tapi kalau nggak ditutup nggak ada masalah, nggak usah takut, nggak usah ragu, kalau banknya sehat-sehat Bunafi. Aja ya nggak ada masalah, tapi kalau seandainya banknya tutup kita juga tidak mengharapkan banknya tutup, tetapi barangkali suatu saat akhirnya kejadian bahwa bank yang kita simpan uangnya di situ kemudian tutup maka di situ ada LPS, artinya ada penjaminan LPS, jadi nggak usah khawatir uangnya akan hilang, uangnya tetap ada di bank. Nanti pada saatnya setelah kalau misalnya banknya terjadi penutupan itu nanti LPS akan membayar uang dari tabungan Bapak Ibu semua yang ada di bank yang dilikuidasi. Betul, kalau uang di yang tidak dilikuidasi ya Bapak Ibu bisa ngambil sendiri. Mulane kon blek ngarepan nabung luru abang sing enggal bangkrut. Tapi kalau nabungnya tidak ada 2 miliar juga tidak bisa dijamin 2 miliar itu ya Pak ya? Enggak, sesuai dengan uang yang ada. Ah iya. Oh,
weh, Blek. Nggih, kula dadine ngerti wong kula anu wong bodho dadi kula takon Pak Suwandi. Lah takon mali niki sing nomor 3, kapan LPS mulai membayar simpanan nasabah perbankan? Pak Bujoy. Nggih, Bapak. Nggih, tugas LPS. Bapak Budi. Nggih. LPS mulai membayar simpanan nasabah ya. Menawi Bang Niko sampun dipun cabut izin usahanipun nggih kalian apa regulator mungkin OJK sama Niko nggih dilakukan proses naminipun rekonsiliasi verifikasi nggih penilik kira-kira memeriksa simpanannya ben layak bayar atau tidak layak bayar. Ya. Nah, istilahnya wonten apa istilahnya verifikasi ya. Verifikasi kon takon oblek, ngerti apa ora? Kula perban, kan ngertine perban. Urung ujar malang nek kula ngerti perban kan niku nek luka niku lha diperban. Ha iki perban kan. Lha niku ler napa jenengane? Verifikasi. Verifikasi lah jan. Kiri kasih. Nggih niku napa sih artine jane? Nek kinten-kinten anu ya, ya gampangane diperiksa, diperiksa diteni siji-siji, dicek engko dibedakna mendi sing pan dibayar karo mendi sing ora pan dibayar kira-kira gitu. Oh, niku. Iya. Engko mulai hari kelima, hari kelima itu bisa mulai dilakukan pembayaran. Paling suwe 90 dina. 90. Utawa 3 bulan ya, 3 bulan. Iya. Nggih, dadi nek kula ngerti. Ya kaya iki kon engko bayarane engko ndak wis 2 bulan sampe dibayar ya ngerti. Itu pertanyaan ketiga sudah dijawab semua? Nggih, sampun niki sekawan, nggih. Pertanyaan keempat setelah diseling satu lagu ini. Oh, iya. Bapak Pinarak Rubien. Nggih. Lenggah dulu di sini. Sing mriki mawon Pak lenggah, Pak. Sepatune dicopot, Pak. Lek kon ngumpet njerone sepatu kowe ngono. Apa nyong kaos kaki lah? Sorku kok jenengan cengkayung eko. Kita panggilkan insiden dari Institut Seni Indonesia. Oh. Suci ya. Hae. Sepatu aku ini. Dipe. Tok pintu itu. Tok. Assalamualaikum Suci. Waalaikumsalam. Sampun saged istirahat? Nggih, alhamdulillah, Mbak. Kau dalu sarang saking Kota Madiun. Nggih. Semester pinten? Semester 6. Ciblek semester pira kon? Semester pira kon? 10. Semester ana blek kon deteke. Lah, takone sing padha kaya Suci ya semester aja meteran ya. Takone kok beda temen wong ayu karo wong ora ayu. Maksudnya sing ayu nyo sing ora iya lho. Jangan salah, Bro. Ayu menurut ukuran ciblek. Lho iya. Ora nyo kono gumun karo kon blek. Gumune kepripun? Kone kondoke gawe kon ki men pri men kurang bahan apa pri. Ayo aku enam mana bisa. Tuli kaya kowe kurang bahannya ditok enam bokene ya mane. Jare kon lahire maune ora sengaja bokene kon wahin jare. Haci terus kon nek ayo kebenar. Nggih ana orang ujang. Iya. Jane anu urung karepe metu. Urung karepe metu tapi biyunge nyong wae dadi kula metu. Ning kula teng jero ya anu jane wis ora betah. Sebab e nyong jan bebas sering ditiliki ya di bebas. Ini lagi papane kon. Nggih sering ditiliki. Malah dingen sampo ana apa ya mulane keriting ngono rambut e ya.
Mulane dadi nyomong mau kepengen metung nggih. Ya ngomong-ngomongan karo Suci nggih, Suci wong tulung aku. Halo Mbak Suci. Halo. Iya. Anggone pas boso. Boso. Iya, Mbak. Iya. Dari mono? Dari Yoyo. Jana boyoe jana. Ora bekel basa napa sih niki arep? Basa Jawa. Jawa ora basane wong edan ora. Basane wong edan ya miki dareng karo wis. Jenengan wae sampun dahar. Non? Jenengan wae sampun dahar. Ora lah nyomo, ora madang, ora ngapa, ora pokoke. Mau ngomong wis ndarani wong gemblung sepisan. Jenengan sampun ngantuk. Non? Jenengan sampun ngantuk. Pun. Wong edan nomor 1. Oh, kiye tunggale dalange piye? Ayu-ayu malah ngarani nyong edan. Gojek ya. Gojek-gojek kepriman? Tembe metu anu metu apa? Alah, tembe ketemu persepisan kok gojek. Ayu dhewek apa? Ujar-ujare, "Baline tok ndi?" Apa? "Baline tok ndi nek wani?" Baline tok ndi jal ngomong? Rika wani arnyo. Baline metu kendi mulane? Rika wani karo nyong. Suci, mongke si perawan aja disusoni cibleh. Masa metua bleh kon. Mboten nyusoni tak ketek. Ora disusoni kepriman ora nyomuguk-muguk miki kok. Anu wis kedaluwarsa. Rika ya. Anu Mbak Suci. Nggih. Jenengan saking pundi ta? Kula saking Tulungagung. Oh, inje sami. Sami jenengan saking pundi? Kula iki basa alus saged. Napa nggih? Inje jenengan saking pundi? Kula ya. Ya. Yo ki ndi? Sing ajeng teng Solo. Jogja goblok yo. Lha wong banget aluse ya. Mbak Suci, dalem. Jenengan teh si gadis? Nggih. Teh si sekolah? Sekolah. Oh nggih, teng pundi? Teng isi. Kula nggih isi, nyen isi lho. Jenengan isi pundi to sami mawon? Kula kendingan, jenengan isi pundi? Lah, kula isi napa mawon empun. Kalem masuk kerakal iki. Mbak Suci, kula niku jan seneng banget jenengan. Napa? Bodine niku jan. Angger bodi niku angger tenggula tak gambaraken iki sekan dhuwur ya. Iya. Set. Seret ki nun sewune rai. Gulu. Plekentung batas kota. Batas kota, terus mandan menggik. Plekentung sepetil. Maksudnya benik loh. Suci mundur mare, Suci mundur mare, Suci mundur mare. Mbak Suci mundur. Nah, Mas Budi dikai bokong dan seorang kuat. Mboten napa-napa. Jenengan nah. Iku jan piyayine ayu luwes. Nggih. Wah, pikak karo nggih, Mbak. Langgar iki lho kaya aku mbon ngilem buruk. Sindene Pak Kentus jarane sing kaya gede banget iki loro iki. Ki maning kena ngoling-ngoling adus ki. Oke. Mbak siapa jenengane Mbak Gun? Mbak Gun angger adus ki. Napa? Anggone-ngali ki main banget ki. Ora ketun. Sing adus nyong tapi. Angger sing adus ngono ya pada bae gedene. Mbak, dalem. Jenengan nembang. Nembang napa? Ya apa? Sampeyan tak kene duite Mbak Suci ditabung di mana? Mbak Suci jenengan duite ditabung di mana? Teng bang. Nun? Teng bang. Sing seru ya lah, jamong penyekong teng bang. Teng bang! Yuk! Perang seru malah meletak. Ngomong nih kok nganggo ekspresi lho. Ekspresi kaya sih nggak nyambel. Kayak tuh terasi. Terasi kaya Taman Rakyat Selawi. Kayak telah terasa. Wong dipendunge tuli men ora terasa kon. Ya Allah. Kayak tuli terasa. Terasa lara. Terasa ki rasane wong entut. Lah hubungane. Ya akhirnya sakitnya aku di sini. Suci nembang ya. Albumnya apa nggih? Nggih. Sing Kates Godhong Gandul. Ah gambarane wong sing jujur. Pelok nggih. Pelok apa sih itu? Pelok. Tapi dibawa nirin. Apa?
ini di bawah Nirian kok Bowo Tembang. Dan Mbak Suci ini adalah pemenang Sinden Idol yang diselenggarakan oleh UNES tahun 2014. Tepuk tangan untuk Mbak Suci. Itu juga ada Sinden Idol Mbak Desi, tapi belum berhasil beliau. Yo, Bowo Ci. Yo Bowo Mbak Suci. Diplek dirongokna aja, lenggak lenggok bae ditiru aja. Deloham, deloham. Soalnya apa kon? Makasih ya Bu. Ntar tuku pakaian ya mesti milih yang pakaian anak-anak kok. Nah sinden tukune angsop. Kula niku angger kepen aku ora padha pakaian anak-anak ya cukup dipuntel tisu ba kena. Monggo Mbak Su. Nggih. Bawa napa, Pak? Mbak Suci. Kelalen. Mbak Suci kok Mbak Su. Daren sih. Pangapura ya Mbak, yeah. Ya kenyono romarion yang asli anu kepleset temen. Yeah. Monggo Mbak Suci, seneng aneh sih kepenak ya ciblek kayak gue ya. Ayo. Ya. Slendro. Slendro buat kenging, pelok kenging, ya. Anu fleksibel kok pengendere. Ngambereng awang ngawang langsung semono bi langsung 1.5 juta. Paring mah murung ibu mah ngono Mbak Suci bebasan tanpa tapi gamelane niki nadane A Suci ora tindep. Nah, khusus untuk iringan wayang golek nadanya diturunkan sedikit. Berarti nadane nada ciblek. Ndep sih. Ndep. Nah, kulo. Nah, kulo nembang sih nadane kepenak. Apa? W ke C. Iya benar. Jurusnya jurus tai ya. Awe karo C sih. Nyambung. Nyambung. Cing Meka Mandu semester 6 iki mbayari dhewe kuliah bapane pun mati napa dereng sih Mbak Suci ta sih dereng terus saya sugeng oh nggih takonku mati black black non kon bapak mbok kene kon ya cilik kaya kon kaya kaya yeah. Aku ora bisa mbayangin aku den lagi nembe lahir dia di satru elu ya ya bayangane nyong tuh kaya jenengane iku nun sewune nggih arep cilik kaya kiye oh yang penting rasanya Bu pokoknya wesen anggere pada meriksani nyong wis pokoke apalah apalah sukses apalah, ya apalah. Say yuk sukses ya nyok ngono larem ngarani munyok ngarani apa penting penting bayaran ya gue jak khawatir mas mas Budi pan mene bonus ya mongko oke okay, okay. Mori kenapa okay. Kenapa mori Pak Budi jangan melasi temen mori yang ada telung truk ya purun oh nggih purun pikirannya aja negatif dingin kok ya bukan mori nggak buntelnya nyawa nyurung karep mati nah
Kamu kontak ngoro saya di Bonten Morio. Ngapa? Nah, wadai HP peng pada pas kebluk kayak gue pendem bos menunggu. Cangking kayak power bank. Orang saya diwadahi jajakan dari lebok napa yang keresek balak nangkadi itu lewis. Ini kerasa. Ya iya men dari padang tikus. Khawatir bukan mana sih nemu. Anu cinta tak tersampai ya kayak gue. Kalau sampai bimen nongkon ternyata laka bolongan ya. Bisa nih jangan ngerti nyong laka bolongan ya. Nah, apa wong softtek be ngono nih ten soplas kon. Nene ngirit. Kula niki arep panganggo ten coplas tuli ya sing penting pokoke rapet mbok. Jenengan ndang ngenyek banget. Titi niki ya yunyo gelem. Kerane ora payu. Karuan sih ya gampang niki kon paling-paling open roll korek yang ngono blung ya bisa karuan ta iya. Malah ana sing ngarani kaya penayagane ciprak sesendok micin niku. Men lah ngono karep-karepe. Ya kerasa lan. Kerasa. Ngentute be menene crit kaya kowe. Lho ngentute wong ayu ya kaya kowe. Beda karo ngentute wong nini-nini. Piye sih? Poh. Bisane wong nini poh. Lho ngentute wong ngentute kula crit berarti oh cara apa-apane ya si keprimene ya kowe lah. Ya nun jebene kena sering nginum sari rapet. Cerit, lah anger ninine. Ninine kan? Anger suci pimen suci anger kentut. Anger niki. Ya mau ngeke. Asale anu si kuliah jadi sarane si anu si gadis jadi pret. Nang apa sih, Mbak? Pret. Tapi barang tak luruna pret-pret tapi gitu likur. Oh ya kianu dol. Ya. Mangga. Mibar ngidari. Orang bermimpi itu seperti mengintari cakrawala. Jaga. Mulandoro Ngulandoro Ngelamboro Ngunggayi Piti tonga kena blek, muka-muka suci aja duwe lanang betara kala. Kenging napa sih? Sing bagus, ngandeng, setia. Nah, min. Pinter ngopeni kucing. Jeneng pinter ngopeni kucing. Lah mau SMS karo pacare. Kucinge pakani, Pak. Oh, seneng kucing, Mbak? Nggih. Oh, alah. Eh, ciblek dingu. Kon berangkang wis padha kowe. Kut anger kucing nika sing ngirunge pesek kucing napa nggih jenenge? Anggora. Oh, malah Pignus. Anggora kan regane pirang juta jejal 2 juta nyung, setengah nah kan nyong kayak kucing ora apa-apa ngar kucingnya kucing anggora 2 juta setengah 4 juta semakin pesek semakin larang tapi tak makan kroto gelem kucing dimakan kroto lah kucing panenya sing amis-amis patra upil banget ini jalawatu kobok kenapa ya karena sih amis-amis itu li asin lah berarti harus tau rasan kopok menin asin sih eh ya jere jere nek oh jere enggi ya katung katungkul ngumbar gagasan empat surut ini rada dibenten nggih, Mbak. Empat gamelan iki. Rot niki kanggo arus gamelan sih. Pakai Sunda ada minati lada. Orang kanggo jiro lupatmu agak apa tak geser dikit-dikit gitu loh. Tapi sesuaikan aja lah. Satemaki nomo. Boleh.
sing nyindir rada pinter digrambyang kabeh gitu. Kates godhong gandul. Yuk. Sing gawe sinten iki? Sinten? Abang nggih. Kates godhong gandul. Oke, yo. 5 4 3 2 1 go. Sik. Budi dipun lajengaken. Nggih, orangnya joget kok ora pas temen ya karo penayaga. Lha jajal kon apa orane, jajal? Nun. Ayo, kakak-kakak.
saya malah kayak nabi ketek. Karena ulin joget nganti arep nyawane copot malah ora rampung-rampung. Ya wong cilik ya ucul terus, mana-mana ucul, mana-mana ucul. Lanjut pertanyaan keempat. Pertanyaan keempat nggih, Bapak Budi kali ya, Bapak Suwandi. Kula takon apa saja ketentuan penjaminan LPS. Nggih, Mas Suwandi. Nggih. Bapak Suwandi. Iya. Untuk bisa dijamin oleh LPS ada tiga syarat yang harus dipenuhi. Tiga syarat yang harus dipenuhi. Napa mawon? Nah, pertama bahwa kita punya tabungan itu mesti dicatat di bank. Nah, kenapa mesti dicatat? Ya kalau nggak dicatat nggak tahu berapa jumlah uangnya kan. Jadi mesti ada di catatan di bank. Caranya gimana supaya tercatat? Ya kita kalau menabung ya mesti datang ke bank, jangan dititipin. Oh, gitu. Jadi datang ke bank, waktu kita buka tabungan juga kita ngisi formulir, waktu kita menarik juga bawa buku tabungan dan seterusnya. Itu tanda-tandanya bahwa tabungan kita itu dicatat di bank. Bang, geng, geng. Nah, nomor dua, yang kedua, kita harus lihat kita punya bunga, kan di bank kan kita dapat bunga. Oh iya. Bunga tabungan, kalau kita nyimpan uang tabungan atau deposito kita dapat bunga, dan bunga itu enggak boleh lebih dari bunganya yang ditetapkan oleh LPS. Jadi enggak boleh, kalau misalnya LPS bunganya 7% misalnya, ya berarti yang kalau kita punya bunga, kita mendapatkan bunga di atas 7%, simpanan kita tidak dijamin oleh LPS. Oh, geng. Itu. Tapi ini kalau banknya nanti ada risiko tutup. Kalau enggak tutup sih enggak ada apa-apa, enggak ada masalah. Jadi tetap nanti enggak apa namanya uang yang ada di bank itu tetap bisa kita ambil dan sama dengan transaksi biasa. Iya. Jenis-jenis simpanan yang dijamin itu seperti tabungan, betul, deposito, betul, giro, ya, sertifikat deposito, betul, dan juga bentuk lain yang dipersamakan dengan simpanan ya Mas. Iya, kita nanti lanjutkan di gorong-gorong ya. Iya. Iya, ben penontonnya aja podo bubar dhisik. Iya. Mbak Ciblek, nanti istirahat dulu ya, Blek. Oh, nggih, kula ndak beri waktu istirahat dan menahan nafas. Nggih. 2 jam, ya. Ya.